Alhamdulillah awake dhewe sowan kang kaping pindho ana ing benda kene, Nduk. Iya, Mak, pangestumu. Rikala semana ana pelataran masjid benda. Ngono ya, Mak, wis tau. Wis, Nduk. Kok jan wayangan bengi iki persiapane muk seminggu, Nduk. Percaya karekmu ora percaya karekmu. Mung seminggu, Mak. Rikala semana udakara 3 minggu kapungkur aku karo kanca-kanca pelajar NU sowan marang Mbah Kyai Takim. Mbah, menika kanca-kanca badhe nderek panggenan damel makesta utawi diklat pelajar NU. Banjur piye, Mak? Wah, Mbah Takim jan piantun sing blaka suta ora enak sing ditutup-tutupi. Uga lomone ora umum, Nduk. Kok iso ngono? Pun Mas, kula malah remen. Mengke konsumsi jamaah mriki siap lho. Kula, Nduk. Ora mung Mbah Yai Takim lumeber marang tangga teparu gi padha loman. Nah, coba kaya ngono. Sabanjure hamin seminggu saurunge acara, aku sowan maneh ana ing pondok pesantren Miftahus Salam. Babakan napa, Mak? Genahne, Nduk. Pesertane pira lan sak panunggalane ya karo Gus Yusuf kuwi oyang-oyong ngalor ngidul ngono. Nah, rikala samono aku teko kene bar magrib, Mbah Yai Takim mentas ngibadah salat ngasar. Mas Yoga kula kok gadah angen-angen haul para leluhur wonten ing benda mriki. Ngono, Mak. Nduk. Lah pripun? Nah, pas magrib aku panggih karo Pak sinten sing omahe niki lho, kanan niki lho. Nah. Pak Mat. Nah. Pak Mat iki kaya apal nek aku dalang. Mas Yoga tasik dalang lho, tasik Pak nek ditanggap aku ya ngono. Lah kala mben kok mboten siyos mriki. Anu Pak nika kanca-kanca pun Jawa duit rikala semanten. Pun Jawa duit gak patek percaya karo barokah niku pun angel kula ngoten. Banjur piye, Mak? Banjur ngene, Nduk. Lah umpami wayangan pripun Mas ya? Lho, kula niki siap mawon ning kula piyambak. Nek kula piyambak niku enten napa mboten wonten niku genah sami nawatona sendika dawuh karo Mbah Yai. Lah ya ngono to, Nduk. Heeh. Sabanjure langsung digrabyuk, Nduk aku. Wah, diruangkul jan kaya pacare kan, Nduk. Sabanjure ngebatah magrib panggih kelawan Mbah Yai Takim dos pundi menawi wayangan. Mbah Yai Takim telepon. Wayang kok telepon. Lah zaman saiki lho, Nduk. Telepon Pak MC. Pak MC kok sinten? Pak Katam. Nah niku. Langsung meluncur badhe magrib. Pripun, Mbah? Kados ngenten iki kahanane. Nggih, monggo-monggo. Katepaan benjing niku kula kempal kalih kanca-kanca pengrawit, Pak. Lah, lak ya pas neh to, Nduk. Heeh. Mutara ya wis ginaris kan, Nduk. Kridane manungsa tan bisa bedah kodrating Gusti. Nah, masa umpama aku endo ku ya tetep dadi kan, Nduk. Ngono, Mak. Ya muga-muga awake dhewe khususe Mbah Yai Takim sak keluarga tangga teparo kelawan kadang-kadang pengrawit waranggana lan sedayanipun mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa panjang umur berkah rezeki kang turah mlawah. Amin ya rabbal alamin, Mak. Nduk, matur suwun uga kelawan para-para ingkang wis abiyatu. Sound system saking pundi, Mas niki, Mas? Dung Walo. Novanada uga di live streaming, Nduk. Wah, aku angger ngene iki mesti lali ya, Nduk. Wayangan nang dinding iki mesti ora tak sebut. Kaya ngono, Mak. Nduk, wong aku ki pancen sik kaya mbahku, Nduk, ora njowo live streaming.